Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore semuanya, para subscriber Master Access Channel dimanapun kalian berada. Semoga kalian tetap diberikan kesehatan, kelancaran, kemudian segala urusan, segala niat dan hajatnya. Oke sahabat, kamera tanpa settingan, kamera natural gitu. Kamera penake lho iki. 2 dina ora nggawe konten. 2 dina gak nggawe konten. Kontene bengi wis bar apa? Leren wis, intine nek kesel mulai slametan turu, mangan terus turu. Terus minggu lanjut minggu ki mau lagi sempat wektune ke HP-ne ndek bengi ora sempet dicas tapi ya gelem mlebu. Terpaksa lagi ngonten iki. Wedok. Berarti apa ya pembahasan konten hari ini, apa pembahasan konten? Ya bolo, hari ini adalah tepat 4 bulane anakku, anak wedok. Ya toh, tepat 4 bulan hari ini. Semoga diberikan kesehatan, panjang umur, menjadi anak yang soleh dan solehah. Amin ya rabbal alamin. Oh, tak lanjut nih part kedua nih cara saiki lah. Cara sak cukup. Duh. Nyekseni. Diwingi buwe slametan terus mangan turu kesel areken turu, akhirnya gak sempet ngonten, gak sempet ngevlog. Ya wis dina iki ae ngevlog. Luwe tenan. Pas ning irung lho. Menikmati suasana hari Minggu wis ini mulai udah-udahan karo kiriman. Kirimane ada orang. Iki gak semlebu rene to. Sok gusah emang ladung wong. Jadi hari ini tepat apa, 4 bulan lah, 4 bulan ya. Doakan sahabat, semoga menjadi orang yang salehah, tetap kepada orang tua, tetap kepada agama dan nusa dan bangsa, khususnya kedua orang tua. Jadi sebenarnya enek konsepan bro, konsepan vlog, enek konsepan apa jenenge? Emang konten, tapi berhubung wis kesel, wis ngantuk, ya wis agak gak ngevlog. Yalah baterainya yo entek, baterainya gak gelem ngisi. Akhirnya ya wis kayak gitu. Ba. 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 Lucu bola anakku. Pak Eka apa dintasi tau gak ya? Digeruk keprok. Bye. Bye bye. Alah, saya bar pijet aras-arasen. Ngentuk ae bar pijet. Iya. Jangan lupa dukung dan support terus, dan subscribe, komen, like banyak-banyaknya. Bolong lanjut part kedua ya, tak vlog ini yang ngejar anakku. Oke. Yan. Ya kepareng matur para sedaya pusat mengerang gadahnya Sari kajati mentiang kali sedekah krana Allah ngurus dinten pitu terus dinten Setu dinten Minggu malam Senin Wage kangge sedekah krana kangge ngurus kelahiranipun Besia nggih mugi-mugi Gusti Allah tansah slamet wilujeng boten wonten alas alunga punapa sak niki ngantos salajengipun sabab mring dosane desa mugi-mugi kali Allah tansah dipun paringi kekuatan iman Islam pamunjana slamet akhiratipun ingkang sasampe cari dumateng desa miturut dumateng perintah Allah lan nabi sedaya laranganipun Allah sabab maring mirsani dumateng desa miturut dumateng tiyang sepuh pun kekalih mulai awal hingga sairipun sabab maring mriksani dumateng jaban pasuwan pramila dipun bukteni wau Gusti Allah tansah mireng kawujengan lujeng saniki ngantos salajengipun sabab maring mriksani dumateng para nabi, para wali, para awliya, para ulama pramila dipun bukteni wau Gusti Allah tansah mireng kawujengan lujeng saniki ngantos salajengipun sabab maring mriksani dumateng Kanjeng Nabi Rasul sagarwa putra sahabat Usman Umar Sayyidina Ali sabab maring mriksani dumateng Krisya inggih punika yang sepun kali kalura tansah dipun kekuatan iman slamet saniki ngantos salajengipun sabab maring anggenipun amung bali wedi griyanipun lujeng sari keprabine sarta gadahane satanem pun sedaya sareng anggen tanggi maju akatanipun Pesia tengah sekalian anggit yang sekalian. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad sayyidina wa ali wa alihi wa sahbihi alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma hamdan sabirin hamdan min hamdan batin ma huwa fi masjidah ya rabbana Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli mu'minina wal mu'minat wal muslimin wal muslimat alaiya min barawat inna qaribun mujibudat ila qadiya hajat bi rahmati ya Allahumma salli dinina wa fil jazatina wa sirrina wa baramatan fi rizqina wa tawfiq rahmatina Allahumma inna alaina fi saqatil matina wa najata minan nar wa rabbana sab rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Ini kembali.